Maharani Hangumandang. Bintang Maharani. Wonogiri bergoyang. Ben bunga sing di omah Nduk Bebi. Nggih, Mas Topo dikancani. Direncangi mriki. Oh nggih. Putrine Pak Widodo wis ketemu jodoh. Yo. Mendah boyo dibablaske gubuk asmara Kang Mas. Pamundutan langsung saking Bapak Widodo kalian Ibu. Mas, dereng rampung. Lah kok pun mandap to? Kula tuh seteng nginggil lho. Jenengan kok pun mandap. Mendah boyo yen ta sedek urip lan
ngaturaken sugeng rawuh nggih matur sembah nuwun Bapak. Alhamdulillah nggih Pak nggih. Banyu mili. Dereng rampung. Teng mriki riyin. Oh badhe masak. Walah. Catetan sajroning ati datan luntur Mas Gondrong. Saya merati ayo mriki. Mau wis ke IDB 50.000 nggih. Nggih, alhamdulillah. Muga-muga golek kanca nggih, Pak nggih. Nggih. Mas Widodo, joget Mbak Baby. Bintang Maharani. Monggo Bu, mampir. Masuk TV. Bintang Maharani. Sanjang Mas. Mangga yang kagungan podang kuning. Ora
Mas Gondrong monggo. Monggo. Monggo lho Pak De. Yuk kibar ke Pak De. Luwe becik patenan timbang Luwe
dangdutke yo. Heeh, dangdutke Mas. Ayo. Urip ana kutha gedhe kemetak tukane apa sak isine apa-apa wae latihan sesideman pasti Pakde metu ora Pakde? Metu no. Lewat ginjanging alismu Rasa lakban rasane atiku nadyan muslim serius waku aku isih mampu ngladeni solamu nadyan bocah rino hang hidupan rimpung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke emas isine kowe mundhut apa wae nadyan sesideman bakal kasempatan Mas Gondrong digoyang yo. Ayo Bu, Masukkan bibirnya monggo. Gondrong metu yo. luwe becik matenono timbang perpisahan latya kang sulestya tak belani samutana marang kulawarga garwa lan putra Lewat ginjanging alismu kuwasa angkatan rasane atiku muslim serius waku aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kuwasa angkatan jiwa raga tumpah kurung kahormatan Terima kasih. rupung ati pindho iki Wonogiri karo Pacitan kolaborasi Mbak Rini. Mas Gondrong metu neh. Mas Gandrong, Mas Gandrong di Mas Gandrong Mas Gondrong metu rong. hae. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke emas Apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasenggahan. Terima kasih. Terima kasih. Saben bengi Kuat. nyawa Saben bengi lho. Kona Timbangane turu sore-sore ya Mas. Mirsani campur sari bintang Maharani.
pimpinane Pak Robledek. Yen memajang mung karo janur kuning Takku dange anakku. Al anakku lanang ya rene ya. Ya Allah, napa cakok melenis kaya ngene ya Allah. Ya Allah, Pak Sugeng. Mengje menawi menika sami sulit nggih. Menawi jenengan sugeng niki sulit sedaya. kembang wae weton gunung Jujungle kok ora metu-metu gawe. Kok kesek emah. Malah ora sabar aku nek ngene iki. pacitan Ayo Gondrong maju. Majui rono. Aja cedak-cedak rene, ora metu gawe. Mosok gendrungane gur telu abu-abu nek. Ya lho wong. Panasudan aling-aling caping gunung Nadyan wadon Slamet ora buka roh. Lah, slamet rohku. Iki ora mireng lho aku jan sengit aku nek ngono kuwi. Oh iya no. Mangga Pak De, Mas Sugeng. Pun wiwiti. Dek jaman ning saiki
Mbaknya dari mana kalau mau nyanyi? Telu-telu ya ora apa-apa neh. Ndang. Oh foto. Aku Malu seneng ya? aku. Oh minder. Aduh. Kalau minder ya susah. Piye Mas? Minder mbaknya takon nyanyi. Takon joget minder. Oh ngono. Iki padahal ayu wae bojoku iki. Sekar bisa. Lo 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 lale lale lale. Mas Sugeng ngaturake matur sembah nuwun. Apa mana Pak Sugeng?